Niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono kuwi aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kaya rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Aku delok statusmu tok wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur delok statusmu. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek, semangat apa piye ngono. Udah dirimu pane dirimu ta sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek lepok. Aku delok, Kang. Hei. Wes rusak lan. Hong ilahing sekaring bawana langgeng Kakang Guna Resi Narada Kakang Welut wisa banteng maring kawula wonten punapi Adi Guru Hamiji pun Kakang ing sidik pangudal nun inggih kula pun Narada nggih sing kaneka putra Kakang pramila jengandika Kakang Resi kula piji mangayun awit nedya kula kanthi wawan pirembakan ingkang magepokan kalian kahanan ing kahyangan jonggring saelaka ing ngrika lenggahan sakmangke kahyangan Suralaya nedeng ketaman goro kagiri-giri mubal endute si blegedaba ngakak kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya goreh kang sarta rongeh para hapsara miwah para hapsari miturut gagasanipun Kakang Narada swasana ingkang animbrung kahyangan Suralaya ing dinten sakmangke kadaya saking menapa Kakang Pragenjong pak pong warudoyong tinegor uwong selere gence buntute aclekater Adi Guru mugi kawuningan kahyangan Suralaya sakmangke ketaman ruhara inggih awet kadaya saking jalaran kalih perkawis Adi Guru kahyangan Suralaya saged geger awit jalaran kalih perkawis inggih Kakang lajeng kalih perkawis kala wau punapa kemawon Kakang Guna Resi Narada setunggal kahyangan ketaman goro inggih awet kadaya saking Brahmana cacah kalih ingkang sakmangke ngamuk punggung Suratamtaha mapan wonten ing kahyangan Brahmana kala wau apeparap Begawan Kaneka Sabda lan Begawan Jayeng Sabda kalih Brahmana kala wau gugat mring para Jawata karana nyuwun margining pati utawi nyuwun kasampurnaning pejah inggih tah dene sebab ingkang angka kalih kahyangan Suralaya saged ketaman ruhara dipun sebabaken kaliyan titah pujangkara ingkang sakmangke wanter anggenipun nglampahi tapa brata mapan wonten ing sumur Jalatunda titah pujangkara kala wau nuninggih pun Bambang Wisanggeni kang sarta Bambang Prabakusuma si Wisanggeni dalasi Prabakusuma wantun nindakaken tapa brata inggih awet mrihatosaken kahyangan Suralaya
utaminipun kahanan ing negari Ngamarta ingkang sakmangke nedheng katrajang pagebluk Mayangkara awising boga kalawan mastra. Para Pandhawa anampi wangsit saking Gusti mbok bilih negari Ngamarta saged pulih lan kalih saking prahara lan memala menawi anak Janaka ingkang patutan kelawan widodari saged dedaupan kalian putri utawi wanita saking negari Widarbaruci putranipun putri Prabu Darmanadewa ingkang asesilih Dewi Purbawati dalah Dewi Probosari. Awit Dewi Purbawati lan Dewi Probosari kala wau putri ingkang dados prasimbol utawi perlambang wahyuning kamulyan miwah wahyuning katentreman. Tah kamangka anak Janaka ingkang patutan kalian widodari menika nuwun inggih si Wisanggeni dalah si Prabakusuma. Wisanggeni anak Janaka kalian Dewi Dresanala, si Prabakusuma anak Janaka kalian Dewi Supraba. Pramila kalih satriya kala wau ngantos wanter anggenipun mangsa semedi. Awit sedyaning kayun namung nedya nyuwun kalian para Jawata supados nggangsaraken utawi gampilaken lekasipun anggenipun kepingin dedaupan kalian kembang Widarbaruci nuwun inggih Dewi Purbawati dalah Dewi Probosari. Ing pangajap negari Ngamarta saged paluya jati temah nirmala. Adi Guru inggih awit kalih sebab kala wau setunggal pangamu ing Brahmana angka kalih wantring Tapa Brata si Wisanggeni lan Prabakusuma kalih perkawis menika ingkang mahanani surem kawibawanipun para dewa satemah sakmangke kahyangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri. Adi Guru bumi gonjing langit kelap-kelap katon lerikin canging halis orisang maweh gandrung orisang maweh gandrung sabarang katulu ukir moyak mayik saking tias baliwur lumaris akeh handrung ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Kakang Guna Resi Narada kakang kados pundi Adi Guru badya kados pundi babakan Begawan Kaneka Sabda lan Begawan Jayeng Sabda ingkang nyuwun pejah kala wau panjenengan ulun boten badhe ngabulaken ingkang dados pamintanipun Kakang Narada. Makaten Adi Guru lakar kaluhuran. Awit menapa? Awit Begawan Kaneka Sabda lan Begawan Jayeng Sabda pancen dereng titi wancinipun dumugining pejah. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima bondo donya.
punika boten wonten astanipun para Jawata nanging muhung kaasta wonten purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Menawi begawan kaneka sabda dalah begawan jayeng sabda tetep adreng lan kenceng ingkang dados lekasipun kepingin nyuwun dalaning pati maknanipun kalih Brahmana kala wau wantun nyahak adiling kodrat kang sarta nerak jangkaning jagat. Inggih Adi Guru, inggih. Pranyata leres dawuh handika Adi Guru. Lajeng babakan Siwi Sanggeni dalah Prabakusuma ingkang nyuwun senjata pitulungan supados para dewa mbiyantu ndhaupaken kalian putri ing negari Widarba Ruci menika kados pundi purba wasesa paduka Adi Guru. Kakang Gunaresi Narada kakang kados pundi Adi Guru? Rikalenggan sakmangke ugi kula utus Kakang Narada tumurun wonten ing Sumur Jalatunda marepeki marang unggianing Bambang Wisanggeni kang sarta Bambang Prabakusuma ingkang sakmangke nedeng mangsah teteki Ayoga Brata. Inggih. Lajeng kula aturi paring dawuh dumateng Siwi Sanggeni kang sarta Prabakusuma para Jawata badhe ngabulaken pamintanipun nanging wonten syarat-sarananipun. Syarat-sarananipun nuwun inggih menika Siwi Sanggeni dalah si Prabakusuma kedah saged ngasoraken kridanipun begawan kaneka sabda lan begawan jayeng sabda ingkang sakmangke dados klilip mungging kahyangan Suralaya. Makaten Adi Guru. Inggih Kakang. Para dewa badhe minangkani pamintanipun satriya kekalih ingkang kepingin dhaup kalian putri negari Widarba Ruci nenggih Dewi Purbawati dalah Dewi Probosari. Menawi Siwi Sanggeni lan Prabakusuma saged nyingkiraken reretuning kahyangan ingkang kasarira Brahmana cacah kalih kala wau. Menawi Brahmana cacah kalih kala wau saged sumingkir lan Bambang Wisanggeni lan Bambang Prabakusuma saged dhaup kalian putri ing negari Widarba Ruci ingkang pranyata putri kekalih kala wau dados pralambang wahyuning kamulyan wahyuning katentreman. Kula kinten pedhut peteng ingkang hanggameng wonten ing negari Ngamarta enggal saged sumisih Kakang Gunaresi Narada. Dewa-dewa sugata marang soring prang ngudani arum-arum ngendanu ing hawiyat Narada ngepalani nuwun inggih Adi Guru. Trawaca dawuh pangandika paduka ingkang raka badhe nyuwun pamit arsa tumedhak wonten ing Sumur Jalatunda nedya amrepeki anak Janaka nuwun inggih Siwi Sanggeni dalah si Prabakusuma ingkang pranyata jinejer dados satriya ingkang mahambekti natriya. Nuwun inggih Kakang Gunaresi Narada. Mugi-mugi kanthi tandang kridanipun anak Janaka ingkang patutan kelawan widodari sageta amrunah satru murka. Nuwun inggih si Kaneka Sabda lan si Jayeng Sabda. Nuwun inggih dateng sendika mangestoaken dawuh Adi Guru.
Hi. Oh. Srumah wahyut Sang Hyang Sendra Purarupa Mangasas kabeh angin Pangsam palka prapal selo kapal lasap satu lumayu mangungsi kagiat Arca manik sejati ning alam ingkang tinuding ing jagat paman. Paman Patih Pancatnyana paman. Kula wonten dawuh nggih. Anak Angger Prabu Bima Narakasura. Amiji ingkang paman ing kepatihan kula pun Patih Pancatnyana. Paman sampeyan paman adoh ndak awit cerak-cerak saya ndak araketake. Mokal yen ora ana babakan ingkang bakal ari numpaka kalian jengandika paman Patih Pancatnyana. Sumangga nggih. Sumangga kula aturi ambabar dawuh. Menawi wonten reruwet mbok menawi ingkang paman saged angudari, menawi wonten pepeteng mbok menawi paman inggih saged tumut-tumut hamadangaken ingkang paman pun Pancatnyana nedya ngangklungaken jangga hanilingaken karana nenggara mentah sabda pangandikanipun anak Angger Prabu Bima Narakasura. Paman Patih Pancatnyana kula wonten dawuh nggih. Ri palungguhan iki paman.
Ri palungguhan iki ora ana sing tak impi siyang pantaraning ratri nganti tekan jroning ati. Ora ana sing tak gonthok kanthi cetha tekan jroning nala, ora ana sing tak gagas nganti kandas tekan pulunging tias. Kejaba amung wangsiting Jawata, wangsiting dewa kang tak tampa lumantar pangimpen paman. Welah dalah. Paduka anak Angger Buma Narakasura ngimpi menapa? Paduka anak Angger Buma Narakasura nyupena menapa? Paman. Wangsiting para dewa kang tak tampa lumantar pangimpen ngandharake Prabu Buma Narakasura bakal lestari Anyakrawati ambau denda anggone dadi ratu mapan ana negaraku negara Traju Trisna kene. Kalamunta Prabu Buma bisa dedhaupan kelawan wujuding wanodya ingkang minangka dadi pralambang wahyuning kamulyan lan wahyuning katentreman. Welah dalah. Lalajeng putri kala wau saking pundi lan sinten wewanginipun nggih? Pawan. Wanita kala wau wingking saking negari Widarbaruci. Atmajanipun Prabu Darmanadewa ingkang awewangi Dewi Purbawati dalah Dewi Prabasari. Waton Buma Narakasura saged ndhaup putri kekalih kala wau. Prabu Buma bakal saya kuncara anggenipun dadi ratu. Dadi ratu kang kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Mboten ngemungaken mekaten kemawon. Waton kula saged dhaup kalian wanita ingkang dados pralambang kanugrahan kula wau. Bakale awet anggen kula dadi ratu. Kesugiyane Buma Narakasura bakal awet nganti tedhak 7 turun 7 babaring tuwuh. Oh, atal. Kuntap utamaning katong denira paratateng budaya hangenaki yasing dasih kang samya lebda ingkayun nalendra mbak maratutama bebisik Sri Palagunadi parang gelung prajanira abdiku sing tak tresnani Togok Teja Mantri wonten timbalan ingkang adawuh sinuwun ndara kula jimat pepunden kula donya prapting delahan sinuwun Buma Narakasura amiji abdi paduka kula pun Togok Teja Mantri. Apa dene kowe mbelung Sarawita? Wonten dawuh juragan nimbali kula pun mbelung Sarawita. Aku tak takon karo kowe wong loro. Maragake Wangsulana sing jujur. Wangsulana sing bloko. Upama aku rabi menehno kira-kira pantes apa ora, Gok? Terus pundi? Upama aku wayuh ana patut apa ora? Nyuwun sewu. Kula badhe nderek nyuwun pirsa sinuwun. Babakan apa to, Kok?
Monggo paduka sinuwun Prabu Boma Narakasura menika sampun lenggah dampar kedaton ing negari Trajutrisna. Sinisian garwa jenengan garwa Prameswari nenggih Kanjeng Ratu Aknyanawati. Kirangipun niku napa? Kirangipun niku napa Gusti Ayu Aknyanawati? Ewadene paduka sinuwun badhe palakrama malih. Nyuwun sewu keng abdi pun Togog Teja Mantri mboten sarujuk kula mboten mathuk. Ning bola-bali Togog niku ora kena bocih, kudu ngerti sebab musababe napa dene paduka sinuwun Boma Narakasura niku kok kepengin palakrama malih. Belung, wonten dawuh. Yen pendapatmu piye? Pendapat napa lho? Nek aku rabi, manenok mathuk apa ora? Masuk. Nggih, Bos, sampean dadi ratu kudu rabi melih. Cocok kula. Wong sugih hak wong kondang kok. Masa bojo nggur siji, operator sone bojone loro kok. Wah, kemu. Ratu kok padane operator sana. Joblawanan kowe. Hak kula wonten dawuh. Marmane panjenengan ingsun Ratu Trajutrisna duwe gegayuhan bakal palakrama maneh awit wangsiting para dewa sing dak tampa bakal lestari anggonku lenggah dampar keprabon ing Trajutrisna. Trajutrisna bakal dadi negara sing ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Kalamunta aku sembodo. Aku sembodo garwa wanita saka negara Widarbaruci putra-putrine Sang Prabu Darmanadewa kang awewangi Dewi Purbawati lan Dewi Probosari. Wangsiting Bathara kang tak tampa wanudya sakloron kuwi mau tata gelar lair mung wujuding wanita ning sejatine pengawakaning wahyuning kamulyan lan wahyuning katentreman. Lajeng kersa paduka menawi paduka sampun kasembadan garwa Dewi Purbawati lan Dewi Probosari, napa lajeng Trajutrisna menika badhe dadi negara sing mulya gemah ripah lojinawi. Kuwi sing dadi gegayuhanku kok. Nalendra utawa ratu kuwi mesti mikirake kawulane. Dina samengko negara Trajutrisna kang kena aradan kena ing lelara pagebluk mayangkara. Wangsiting Bathara bisa temah waluya jati temah nirmala lamun aku bisa mboyong putri sakloron. Matuk cocok niku, Bos. Negarane tentrem, negarane ayem. Kedunungan sinten mau Purba sinten? Purbawati lan Probosari. Matuk. Cocok. Nek kasembatan rabine gek rupian. Ngundang dulur adoh, dulur cedak, wah jan mesti sing rabi ratu acarane mesti meriah. Paling ora nanggap tip. Ratu nanggape nggur tip. Lajeng kersa paduka sinuwun Boma sakmenika kadosa pundi? Paman Patih Pancat ngono paman. Kula wonten dawuh nggih sinuwun angger Boma Narakasura Prentahna Wadyabala kang pepetingan Sukrisa budyal kabeh. Prentahna para Wadyabala ing negara Trajutrisna kabeh digawa. Aja nganti ana sing kecicir, aja nganti ana sing ora melu. Nggih, sedaya longgar niki, Mas. Niki pun turah-turah niki. Pun mboten wonten kegiatan sambene nek ora melu wayangan paling ya melu jaranan Bojonegoronan kene iki ya. Ngono pripun to jeneng? Bagus. Nek ngono golek ceperan. Yo, yen pancen kaya mangkono, sak mengko panjenengan ingsun bakal sowan ana ngarsaning Prabu Darmanadewa ing negara Widarbaruci. Tumuli bakal tak tembung. Purbawati lan Probosari kudu dadi bojoku. Muga-muga Trajutrisna antuk kamulyan hantuk katentreman.
Lajeng binjang menapa bidalipun duh anak Prabu. Besok dadak ngenteni apa? Enggal kirapno barisan Traju Tresna pawan patih Pancatnyana waton lanang nyekel gaman. Alading pangirsing diaging biathok wadhahe getih. Mbok menawa ana bobol barating lelakon, wadya balanegara Traju Tresna kudu melu jemangkah, kudu melu kurembyah. Dawuh dhateng senika ngestokaken dawuh. Budal dina iki mawon.
呀！啊！喂！耶！耶！好啊！耶！哎！啊！喂！耶！耶！耶！耶！哎！
mangkya darajating praja kawaryan wasunya ruri rurah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sara jana kelu kalunglun kala tida tidam tanda ning dumati Yuwang suksma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe marang para warga gung ingkang mapan ana ing Kukuban negara Widarbaruci. Anak Anung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Ngger, anakku bocah bagus. Anakku bocah sigit, anakku bocah jentara kulup.
Darmana Sekti kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama kepareng animbali ingkang putra kula pun Darmana Sekti. Apa dene jeneng sira Yayi Patih? Yayi Patih Dirga Bau. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawuh sinuwun. Sinuwun jimat pepunden kula donya prapting delahan. Ing dina kelungguhan iki panjenenganing Sun Ratu Widarba Ruci Prabu Darmanadewa ora bakal miji marang pisowananira sekabehane. Ya sabab jeneng sira kabeh wis padha sumurup yen to ripalungguhan iki setinggil negara Widarba Ruci kerawuhan sawijining priyayi. Nun inggih Kanjeng Rama mangestokaken dawuh sasana saha wanci kula borongaken Kanjeng Rama Dewaji anggenipun arsa manembrama dumateng ingkang nedeng kestu rawuh. Mengko dhisik Kisanak. Aja disengguh aku iki angkuh nanging dasare pancene durung wanuh kang sarta durung weruh. Mula panjenenganing sun mitambuh baya sinten Kisanak ingkang nedeng rawuh. Inggih. Amit pasang Kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang towang Sang Prabu. Menawi jengandika ndangu dumateng jasad kula menika wingking saking negari Ngastina. Kekesetipun ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana sudi amastani nami kula Rekyana Patih Harya Sengkuni Gusti. Wih ladalah. Dados Rekyana Patih Harya Sengkuni ki jengandika kuwi. Inggih. Wo inggih. Kula sampun nate mireng kondang umandangipun ning sumurup priyayine inggih nembe sepisan niki. Paduka Patih Sengkuni menika kondang dados patih mapan wonten negari Ngastina, kondang patih sing wilet, kondang patih sing wulet, ketambahan patih sing lecet pun ngaten sisan kemawon. Nggih ta? Jenengan arep muni ngono to? Mbuh, boten. Pun kula niku sing nambahi piyambak. Dadi timbang diarani wong liya niku wong kula ngakoni piyambak, patih sing wilet, patih sing ulet, turta patih sing lecet. Nggih. Sang Patih rumangsa gumun setahun jembleng serendeng tanpa kanyono-nyono. Tanpa kanyono-nyono kang sarta tanpa pariwara saderengipun jengandika Rekyana Patih Harya Sengkuni rawuh ana ing negara Widarba Ruci kene. Kendhih kumrungsung ing galih kesuk panata ling kalbu daya-daya panjenenganing sun kepengin muninga. Saktenane ana wigati apa dene jengandika Sang Patih Kesdurawuh ana Widarba Ruci kene, monggo ndak aturi paring dawuh Sang Patih Rekyana Harya Sengkuni. Hanjarah Kang Puspita Harum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas dandanyo
oleh rarasrenaning driya Aja ana tembung Durgama Sangga Runggi, aja ana tembung rikuh kang sarta pekiwuh. Pramila panjenengamu ndak aturi paring dawuh Rekyanapati. Inggih sinuwun. Anggen kula prapta wonten setinggil negari Widarba Ruci, kejawi mertuwi dumateng kawidadan paduka, langkung rumiyin kula ngaturaken sungkem bekti tandha pengaji-aji. Konjuk dateng sinuwun Prabu Darmana Dewa Nalendra ing negari Widarba Ruci. Yah, wis ndak tampa. Agawe suka legawaning ati ya mung tiba sepadha-padha ya Rekyanapati. Inggih. Dene salajengipun kula sowan wonten negari Widarba Ruci mriki, estonipun kula dipun utus kaliyan sinuwun ing Ngastina anak Prabu Suyudana. Awit menapa? Awit anak Prabu Suyudana kepingin sanget ngraketaken kekadangan, nyupeketaken pasederekan ing antaraning negari Hastina kelawan negari Widarba Ruci menawi saged dadosa kadang sinarahwati. Tegesipun boten wonten jurang pamisah ing antaraning negari Ngastina kelawan Praja Widarba Ruci mriki. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita. Ya Rekyanapati Harya Sengguni ora dadi baya pangapa. Malah dadi bombonging ati awit sinuwun Prabu Duryudana kepengin ngraketake kekadangan kaliyan panjenenganing ingsun. Tak tampa kanthi tanganku loro kanthi lila legawaning ati. Mujudake kanugrahan ingkang agung jernyatane panjenenganing ingsun kuwi ngrumangsani Nalendra ingkang cilik ewadene bisa sinengkakake aluhur gegandengan kunca kelawan panjenengane sinuwun Prabu Duryudana. Nuwun inggih sinuwun. Lah ndungkap selajengipun atur kula menika namung minangka talang atur saking anak angger Duryudana. Dinten sakmangke anak angger Duryudana titip dawuh dumateng kula kinen ngaturaken dumateng jengandika sinuwun Prabu Darmana Dewa. Sinuwun Duryudana titip atur apa Sang Patih? Mekaten nggih sinuwun. Negari Ngastina menika rak negara sing agung turta ageng. Dasare ya bawera kuncara kondang berbeki jagat raya. Nanging Gusti, kahananipun negari Ngastina ing Ripalungguhan sakmenika ndadosaken kuciwaning penggalih anak Prabu Duryudana. Awit panjenenganipun sinuwun Duryudana sakmangke dipun ridu kaliyan ingkang putra putu kula ing kasatriyan Saroja Binangun inggih menika pun anak angger Lesmana Mandrakumara. Ngono Sang Patih. Inggih. Dados sakmangke menika sinuwun Duryudana ndawek prihatos. Jalaran si Lesmana Mandrakumara ingkang tembenipun ginadang gadang minangka dadi Nalendra mapan wonten negari Ngastina dinten menika nedeng nandhang sesakit. Sakitipun putu kula Lesmana madal salwiring usada. Senadyan sampun kathah
senadyan sampun kathah para pandhita brahmana kang sarta wiku debya ing pengajaparing usada dhateng Atmajendra Ngastina, ewa semanten malah gagar wigar datanpa karya, wusana pepes kekes angles bayuning angga angganipun anggir anak Prabu Duryudana. Lah saklebeting putu kula si Lesmana nandhang sakit, piyambakipun menika ndeleming. Si Lesmana menika ndeleming nyebataken naminipun wanita. Inggih menika Nini Purbawati kelawan Probosari. Lah saksarengipun dipun teliti Nini Purbawati lan Nini Probosari menika tinemunipun jebul putra putri Handika. Lah pramila sowan kula dhateng mriki Duh sinuwun. Sowan kula dhateng ing negari Widarba Ruci mriki, cekak aosipun badhe ngebun ebun esuk anjejawa sonten. Dapur nglamar putra putri Paduka nenggih Nini Purbawati lan Nini Probosari. Kekalihipun sageta kula boyong nedya kadhawuhaken kalian Atmajendra Ngastina nuwun inggih putu kula si Lesmana Mandra Kumara. Sumangga sak mangke Purba Wasesa kula pasrahaken dumateng Jengandika. Sageta putra putri Paduka dados garwanipun Atmajendra Ngastina, si Lesmana Mandra Kumara, supados si Lesmana enggal saged waluya jati temah nirmala sinuwun. Kowe lah dalah. Premara reh mangusumya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih aring marga Hamalatgung ari sang gandha wastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah humyus hamara wayanto iya jagat Dewa Bathara wasisaning Abathara jagat. Dadi cekak cukupe rawuhe Patih Sengkuni mapan ana negara Widarba Ruci ngersake nglamar putra putrining Sun sakloron nedya kadhawuhake kaliyan Raden Lesmana Mandra Kumara atmajane Nalendra Agung ing negara Ngastina. Inggih dados Paduka sampun saged nampi atur kula menapa dereng? Iya, ingsun wis bisa nampa Sang Patih. Nanging dina iki ora ngemongake Patih Sengkuni sing kepengin nglamar putra-putrining Sun. Ora kok ateges panjenenganing Sun kuwi sumungah sesongaran babar pisan ora. Nanging pancen nyatane si Purbawati lan Probosari kuwi akeh sing kepengin ngayunake. Akeh para raja Narpati miyang bupati ingkang ngepenginake gegandengan kaliyan putraning Sun sakloron. Ning siji wae durung ana sing ditampa. Ngaten. Iya.
Pancen kaya mangkono Sang Rekyanapati. Nggih. Yen paduka kersa ndahar atur kula Gusti. Tiyang menika menawi badhe goleke jodoh kanggo anake niku kudu digoleki petangane wong tuwa biyen niku kudu dingge sinuwun. Upamane piye Sang Patih? Ngaten. Petangane tiyang sepuh riyin niku kena den arani telung perkara. Apa wae Sang Patih? Nuwun inggih menika bibit, bobot kalian bebet. Bibit niku winih. Winihe sing kakung niku saking sinten? Cara bodhone, latar belakange sing lanang niku saking keluarga sing model piye? Lah niku. Niku kudu diteliti langkung rumiyin. Aja mung golek wong lanang angger lanang ngono tok. Tanpa ngerti tekan sangkan parane saka ngendi. Lah nek si Lesmana niku nak pun cetha, ngoten. Lesmana niku sampun cetha, piyambakipun menika satriya saroja binangun turta ya calon ratu mapan wonten ing negari Ngastina. Niku bibite si Lesmana Mandrakumara. Bibite si Lesmana saking anak Prabu Duryudana. Kaping kalih dipun mastani bobot. Bobot niku babakan lingkungan utawi pasrawungan. Merga wong lanang niku iso mulur pamikire, gedhe tanggung jawabe. Niku kena disawang kumpulane rina wengi niku kalih sinten. Nek si Lesmana niku pun genah. Wiwit cilik niku uripe pun teng kraton. Tan wurunga sasrawungane nggih kalih wong kraton mesti kebak ing reh tata krama, jangkep ing reh Subasita miyang yuda negara. Dene sing angka 3. Angka 3 sinebat bebet. Bebet niku keduwean. Bebete si Lesmana niku nggih pun cetha jernyatane nggih putra Nalendra Ngastina. Tan wurunga keduwean utawi kesugihan. Si Lesmana Mandrakumara niku mesti kemawon saged turah mbruah kagem nyukupi kebutuhanipun keluarga. Niku sing diarani golek bibit, bobot, bebet. Nek sakniki jeneng andika namung nampa wong lanang sing bagus rupane. Nggur nampa wong lanang sing ganteng rupane. Wong lanang butuhe kok nggur lanang ngono wae. Lho, sakniki wong lanang bagus niku kathah. Tukulan cah lanang jaman sakniki niku sing mboten bagus malah mboten enten. Kabeh do bagus-bagus, kabeh do cakrak-cakrak. Ning kebagusan niki wau napa saged mesthekake yen tanggung jawab ing reh omah-omah dereng karuan. Kadang kala malah wong wadon niku nek oleh wong lanang sing bagus-bagus niku malah ngenes. Malah ngenes atine. Mergo wong lanang niku nek rumangsa bagus, dadine malah gemagus, kemaki, tur kemlinti, rumangsa bagus dhewe, rumangsa pinter dhewe. Ana-ana do disepelekake. Enten napa-napa gampang dikomentari, ngoten. Jane sing apik ngene lho, Kek. Tabuhan sing apike ngene lho jane. Iramane semene lho Kek jane. Ngaten niku dadine kemlinti, ngoten. Ning yen Lesmana niku mboten. Dasaripun Lesmana niku bocahe pendiem. Mboten gampang komentar. Lesmana niku pendiem kaya sing bunang babok niku. Mboten kakean komentar, ngalor-ngalor gitu. Ngidul ya melu ngidul. Ngoten. Tur niku tiyange niku tanggung jawab nek arep wong wedok. Tanggung jawab nek kalih wanita niku tanggung jawab. Mila sumangga Gusti menawi paduka kersa andhar atur kula.
Menawi jengandika kersa ndaratur kula aturi nampi panglamar kula. Ing tembe wingkingipun si Lesmana mesti badhe tanggung jawab dumateng putra putri paduka kekalih Purbawati lan Prabasari. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lerlena tanpa kenin lerlena tanpa kanin yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Dyahutama dereng purna ngenya samya wawan sabda Nalendra Widarba Ruci Prabu Darmana Dewa kelawan Rekyana Patih Harya Sangkuni kedadak geter paglaraning Jawi sowane Raden Harya Garutkaca repepeh gawe cingah kang samya mulat lagi cawawan sabda ora kang sumewa kekereng pasewakan kata samyana araka wonten dwirada mekta ong iku saknyatane gonjang sarat winangun mong termana luri rineta muni rinanggur kirakan merasakan liarsi
Tejo-tejo sulaksana tejane wong anyar katon wingking pundi ingkang pinangka ngajeng pundi ingkang sinedya tigas kawuryan sinten sesambating wewangi Raden sinuwun nderek tepang Hangladiwanuh kula menika satriya saking kasatriyan Pringgondani kekasih kula Raden Harya Gatotkaca weladalah wah Raden Gatotkaca ki panjenengamu kuwi lakar kados mekaten sinuwun. Wah, kula sampun asring ningali handika Raden Harya Gatotkaca senadyan namung lumantar layar kaca. Nuwun inggih. Kondang kaunang-unang satriya sing kajuara saindenging jagat raya nyatane duwe kekondangan satriya sing otote kawat balunge wesi sungsume gegala kulite tembaga idepe dom waja kringete wae banyu aki inggih punika kula Raden Harya Gatotkaca nggih aduh mudar iki aku Gatotkaca teko kok ya yaene iki genah kalah sorot ki aku calone. Wis ndak apa-apa, ora apa-apa. Jajal arep nyapa cah iki jajal. Raden Harya Gatotkaca apa padha winantu ing karaharjan prapane Raden Harya Gatotkaca? Mapan ana setinggil negara Widarba Ruci kene Raden. Sinuwun. Rahayu lampah kula kalih saking Sambikala. Mboten langkung kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mawantu-wantu kunjuk wonten sahandhap padha-paduka. Yoh, wis ndak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana. Kula tampi andayanana bawa leksana paring pangestu saking Paduka Prabu Darmanadewa. Dikepenakne anggone padha lungguh ya Raden. Sampun jenak anggen kula pinarak, sampun eca anggen kula seba, sampun jenjem anggen kula sumanggem. Lah banjur baya wigatining karsa Raden Gatotkaca. Nyuwun pangapunten Dusinuwun. Waleh-waleh menapa? Sowan kula menika dipun utus kaliyan Wa Prabu Puntadewa Nalindra saking negari Ngindraprasta utawi negari Ngamarta. Ingkang surasaning Rembag. Negari Ngamarta ing dinten kalenggahan sakmangke ketaman pagebluk Mayangkara. Kathah para kawula ingkang nandhang keserakat kathah para kawula ingkang sami anandang ruga. Kathah para kawula ingkang samya anandang sesakit. 1000 dalan sampun dipun tempuh kalian para pepunden-pepunden Pandhawa. Parandene mboten saged dados margi usada. Tumrap Sukerta ingkang dipun sandang kalian negari Ngamarta. Wasana manut dawuh pangandikanipun Nalindra Ndwarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sireping punang pagebluk kedah dipun usadani kanthi sarana dedaupanipun putra-putranipun Paman Arjuna. Ingkang patutan kalian widodari ing mangka. Putra-putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kalian widodari menika wonten cacah kalih. Setunggal adi kula ing Kandha Waru Binangun kekasih Bambang Prabakusuma, putranipun Paman Arjuna kalian Dewi Supraba. Dene ingkang angka kalih adi kula ing swarga dahana pun Bambang Wisanggeni. Putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kalian Dewi Dresanala. Kekalihipun menika sageta kadhaupaken kalian Putri Paduka kekalih. Kusumane ngayu Dewi Purbawati dalah Dewi Prabasari. Pramila sinuwun kinarya anyirep sukertaning nagari. Kula dipun utus Wa Prabu Puntadewa supados ndhodhok ringi nang Jambe Suruwe. Ngalamar
putri paduka kekalih saged dedhaupan kalian adi kula kekalih nuwun inggih Bambang Wisanggeni dalah Bambang Prabu Kusuma sinuwun. Wah, dalah. Agyat ore sang kapirang ngurinang kul ginempit kempit dosang retnaning bawana iwa sita kang walang ati ya jagat ya dewa ya bathara Patih Sengkuni yo nglamar, Raden Gatotkaca yo nglamar. Wiladalah. Ngene yo Raden Gatotkaca. Sadurunge Raden Gatotkaca prapta ana negara Widarba Ruci kene, ingsun kuwi nampa rawuhe para raja Narpati miwang bupati malah kepara sing mentas lagi wae rawuh iki ana patih saka negara Ngastina Rekyana Patih Harya Sengkuni. Kae uga bakal nglamar putrine ingsun, bakal kadhawuhake kelawan Raden Lesmana Mandrakumara. Iya, Letut. Tekaku rene ya arepe nglamar le. Nglamarne kakangmu ya kuwi putuku si Lesmana Mandrakumara. Inggih Kanjeng Eyang mangestakaken dawuh. Mula iki sing kepareng nglamar ora mung Patih Sengkuni, ora mung Raden Gatotkaca. Nanging akeh uga para raja Narpati miwang bupati ingkang kepareng uga nglamar marang putraku putri Nini Purbawati lan Prabasari. Kahanan kang kaya mangkene ndadekake panjenenganing ingsun bingung bilung-lungan. Sajroning bingung ingsun nampa ature putraku putri sakloron. Ora ngemongake para raja Narpati bupati mudune para satriya satriyaning praja sanadyan to wong sudra sampali macu kiling bale-bale lungan bebasan wong loro saudon telu sauruban. Wong ora duweni derajat, wong ora duweni pangkat, wong ora kedunungan bondo donya. Ning kalamun bisa ngudaneni apa sing dadi bebanane calon temanten putri ya kuwi sing bakal disuwitani dening putrining ingsun sakloron. Kamangka putrining ingsun sakloron duweni panyuwunan. Panyuwunane ya kuwi calon temanten kakung kudu bisa mujuti serah-serahan werna loro. Siji kudu bisa mujuti wujute kembang ingkang den arani kembang Purbaningrat. Angka loro kudu bisa mujuti kang den sebut dening cupu manik mustikaning bumi. Dadi cekak cukupe ing kene Ratu Widarba Ruci ngedekake wujuding Giri Swayembara. Sapa wae bisa mengku putrine ingsun? Sapa wae bisa dadi bojone putrine ingsun sakloron yen bisa mujuti srasran cacah loro, siji kembang Purbaningrat, angka loro cupu manik mustikaning bumi.
Kadangmu padha waran den becik besok amendemo baris kang prayitna yuwa sarantawa ing Dwarawati nuringgih trawaca dawuh pangandika Paduka sinuwun kembang purbaningrat dalah cupu manik mustikaning bumi badhe kula reka dayakaken badhe kula budidayakaken le Gatotkaca kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Paman Sangguni awake dhewe golek serah-serahan inggih mengko nek sing entuk kembang karo cupu kuwi aku kowe ngalah ya Letut pancen kuwi wis dadi takdire jodone Masmu Lesmana Mandra Kumara inggih Kanjeng Eyang mengko nek sing entuk kembang karo cupu kuwi kowe nek iso kembang karo cupune kekno aku ngono nuwun inggih ngestaken dawuh la ngono trawaca dawuh pangandika Paduka Sang Prabu Darmanadewa kalilan kula badhe nyuwun pamit matur wonten ngarsaning pepunden para Pandhawa sisan damel kula nggih badhe nyuwun pamit nggih Gusti badhe mbudidaya mrih jangkeping uba rampen miwah serah-serahan panyuwunanipun temanten putri iya Sang Patih kelawan Raden Harya Garukaca barengi Sintrang Samirana mugi-mugi lampahipun Patih Harya Sengkuni alan Raden Garukaca data nyandung rubeda sawiji apa Sintrang Samirana Ketering Wari Pandikat Guru ing Balang Tirutun ing Manon Tumaka ing Lelagon Sintrang Samirana Ketering Wari Pandikat Guru ing Balang Tirutun ing Manon Tumaka ing Lelagon Sintrang Samirana Ketering Wari Pandikat Guru ing Balang Tirutun ing Manon Darmana Sekti abdiatur miturut hanut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama ong panindak ing praja adol bejo dadi bandara rinarapan mring pro abdi hung Darmana Sekti Dirga Bau kula wonten dawuh Kanjeng Rama kula wonten dawuh sinuwun muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih kaya wis ora ana babakan maneh sing kudu ndak aturake marang jeneng sira kabeh mula tatanen wadyabala ing negara Widarbha Ruci aja nganti tumpang suh anggonmu meranata wadyabala panjenenganing Sundaya-daya bakal jengkara ngedaton
tumuli manjing ana ing sanggar pamujan meminta marang purbaning dat ingkang murwing dat sapa wae sing bisa mengku putriku kekarone ya kuwi satriya kang dadi pitataning jalma mustikaning para satriya. Sagebyar katalika wau paripurna pangandikane Sang Buminata. Nadya jengkar saking dampar dento manjing wonten sanggar palanggatan. Bawane Sang Nalendra kalamun Cinandra kaerang erang Wibawa